Apa kuwi? Ketularan saya membengi kae. Mas Narso kalem. Aja lali pawengku uga mono gemas janji-janjiku aku kang
Gumlaring kang iki pelok 6 kok jari jalukmu jare pelok 6 Lah iki bone Taman Sari aku ngerti. Lah iya pelok 6 padha wae. Diparingi apa? Lah jare jalukmu pelok 6 to. Ya monggo. Monggo. Sekar ngambar arum ngebeki taman sari Mamet Prono satu karya lejaring driya enak saiki nggawa kentongan bareng dodok wayang kok kentongan Edi Beni Ben gayeng Mas. Beksi ngoceh Beksi ngoceh kumbang ambrengeng nimbrung endah mulya lir tamane prohab jedak rarai semangatku seperti 10 tahun yang lalu. Waduh, berarti apik no Mas. Iso maktwing ngono ya. Senadyan entah mereka tahu apa tidak. Banyak yang tidak. Ngerti Mas. Mudah-mudahan. Niki piye pundi to? Ya asli dompet sini. Asli dompet mriki. Iya. Nggak ngerti ya nggak apa-apa. Yang pasti. Mboten napa-napa mangke diparingi dangdut nggih enten nggih. Dangdutnya juga ada sayang, oke? Tapi nek bapak-bapak yang sami berdiri itu pasti ya
paling tidak menikmati musiknya. Gitu. Nora Yuk, yuk. Menika katur babil khusus keluarga ageng Pak Jarot ingkang saking Sragen nggih. Nah, saking Sragen. Saking belahan Pulau Jawa di Jawa Tengah maupun Jawa Timur. Yuk, sa. Yuk. Oke. Niki artine napa, Mas? Kok kudu Taman Sari ki ben pripun? Jenenge Taman Sari, taman wis ngarani. Sari kuwi endah swasana. Taman seperti pengembang ngantene nggih, Mas. Berbunga-bunga. Mesti wae sawangan rengganing nggih leres. Pelaminan sing endah maneka warna, tur delalah kerawan para tamu sing luar biasa. Pokoknya arum kembange ya, Mas. Iki membahagiakan hati. Anjing. Mula angger wong kowe bersanding di pelaminan pasti hatinya berbunga-bunga. Tapi jenengan nak pedhok kula ki bahagia mboten? Iya sangat bahagia. Oh, sangat bahagia. Iya. Ketemu vitamin kok ora bahagia. Oh, ngoten. Vitamin apa? C. Ora. Vitamin S. Kowe iki pakai vitamin B sak ndure no. Apa kuwi? Nambahi berat badan. Nara
Yo, cet cet cet. Mana keluarga Pak Yusuf mana? Yo ngumpul sini. Ha. Oh, ha. Oh, ha. Ayo ibu. Oh. Ayo si siapa? Mbak Febi. Bukan deh. Bu Siti, sini dong. Sini. Bu Siti yang joget, Pak Jarot yang nyawer, ayo. Hai. Yo, ini gong, joget ini gong, pen saya ngerti itu gong. Hey. Yo yang mau foto masih gratis. Witing galopo katon ngeweawi prayogane becik bali wae
dadi bojone. Sing disawar babonge. Sayange wis duwe bojo. Nanging Aku wis kadung tresno. Kanelongso rasane ati. Yen aku ora kelakon melu duweni. Asik goyang lagi yo. Monggo Bu Iyo. Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Mlayu-mlayu diuyang ketrek rupane ayu sikile mlethek. Sorry ya. Sumpani ati yen kula beli dadi kami. Sing jos. Tingkat ning ati ora bakal ganti. Ayo Mas Bagong, sumpah ning ati arep sehidup semati. Seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Nadyan tilas tak Monggo, enteni Pak, monggo aku. Sapri kamu, sayange Disapri wis kamu, duwe bojo nanging dereng lara kok. nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku ora kelakon melu duweni. Dipeni lagi. Sajose lho. Ayo Bunda, saya semangat jogetnya. Jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula ada semut durung rondo aja direbut. Rengono Mas Bagong. Sumpah ning ati yen kula beli dadi kami. Hati ora bakal ganti. Sampun Bunda, matur sembah nuwun nggih. Sampun. Berkah barokah. Iya. Sumpah ning ati arep sehidup seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni. Aduh, amane srasande. Nadyan tilas tak enteni randane. Iya, Sayange wis duwe bojo. nanging durung lara. Nanging aku wis kadung tresno. Nelongso rasane ati. Yen aku ora kelakon melu duweni. Oke. Yo, Bang Antennya joget sayang. Ayo yo. Asik. Semangat ya Bunda. Yeah.
Ibu J. Oh iya. Oh Mbak Ayunya Saipul Hajat. Oh gitu. Masih cantik ya. Oh iya dong. Iki sopo sing jawab? Aku. Janjane kowe nang ngendi? Tarik bunda. Yen tak telepon. Riani. Hatiku sudah kebiasaan karo wanita liya. Ayo Mbak ngangkat sini sayang. Nggak mau. Malu. Ayo, yo, yo. Lagi Bu, arisan dulu. Janjane kowe ning Aduladakmu sajanyu priyangi. Aku sudah kawitan akan sampun atur suwun. Terima kasih ya Ibu Z. Oke, luar biasa. Monggo Ibu, joget mriki Bu. Sepeninggan kengenteni janji iku prasetyane ati akadung tresno ring sliramu domong bagus ra eling dina lan wektu ning ati akan bisa ilang saya suwe saya ra karuan senadyan pangkat seanandang aku samar yen sliramu ra kelingan. Wong ayu tak anti-anti jo pijer semoyo wae aku tresno karo kowe
tegane atimu saya gawe lara iku ora prayoga. Seprene nggonku ngenteni janji iki prasetyane ngati kadung tresno mring sliramu duh wong ayu ra eling dina lan wektu. Pikir semoyo wae aku tresno karo kowe tegane atimu saya gawe lara iku ora prayoga. Panjenengan semuanya. Sesok sore la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammad ya Rasulullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha
perintah agama ngeling ana ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah Bapak Ibu